Saged agung luhur godhek wong simbar jajah yen ngendika gereng dasar satria prawira Rama eling kula eling tulungane Senopati balingga nadyan tuan nanging ora kurang reka tendange tipunge panggeronge balung-balung bisa kanggo tambah bingung tetap kudu eling waspada sabdane sang guru katekana manungsa urip ning alam dunya jane tundune sing sabar narima kudu eling lan waspada namaning lagune wong ora balingga nadyan tuan nanging ora kurang reka tendange tipunge panggeronge malung-malung kena kanggo tambah bingung ya sabdane sang guru katekena manungsa urip ning alam dunya bejane sing sabar narima kudu eling lan waspada. Ana maning model wong ora bali
Purbalingga najan tuan
Kepriwe kie kepriwe. Gue sepatune gue. Aduh. Kang Dirjo lagi ngapa jane? Ayo Kang Dirjo.